Senajan rasanya lara, inyong tetap tangi gasik. Ya seperti biasa inyong tak mulai disit. Lanjut joget-joget. Ben seolah-olah inyong ora kena ngapa-ngapa. Hehehehe. Lanjut jendelanya dibuka-buka. Goyang makin petang dedet guys. Rike pada tangi jam pira guys. Nang jaba yuk ingin petang dedet sejuk banget udaranya. Aja kelalen. Gawe kopi, bendase ora lara bae guys. Lanjut sapu-sapu ruang tengah guys, sedurunge anake tangi. Ben resik nek pada leket turan nang ngarep TV dadi wis resik kan rasane ayem tentrem guys. Pojokane juga disapu-sapu guys. Aja salvo karo kandine iki isine pergombalan sing ora kanggo guys. Hehehe. Ya nyotok gugah anake lanang disit guys, lawang kon salat. Lanjut kemarin anaknya disapu-sapu nganti resik. Kamar mburi retak record lah sebel anaknya wadon ingin turu soalnya guys. Lanjut ruang ngarep ruang tamu juga disapu-sapu. Ngarepane juga dong. Inyong dinasiki prai ora masak guys. Rasanya lagi sebel apa-apa